Gosek-gosek. Pokoke sak mudarmu. Suarane tok. Mas iki ora pirsa nek dinget wis tembloh kabeh tekan Justru ini pelajaran, wis secara pelajaran teori wis bisa. Lah iki pelajaran mental. Mas aku ning sekolah iki mulang bocah. Nek biaya sak mene akeh iki urung tau. Nek sekolah aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir diduwongi. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Nah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Kiai Katen Sani. Dialesi terus, siap. Nah, ini kan masih nganti mari. Apa? Jadi, apa kuwi? Aku ngefans banget karo Kiai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Apa? Lencer kuning, irunge mancung. Apa? Kiyaine cilik. Apa? Mbak, mriku pangayon. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Nah. Lurajin nem. Simba. Oke, Mbak. Simba. Prigel. Baru aneh. Mok. Ayo. Simba prigel anayon. Monggo rawuh wonten mriki. Wayang kulit apa film horor? Ngene nek Pak Prigel wis anu lho wis apa jenenge viral kan. Viral. Aku nganti jual-juali viral blas. Gak ora. Ora ngono. Bocah ayune kok ngene iringane jingak-jingak. Ayo protesan. Menika Pak Dalan sama Diman nggih. Sugeng Kocok sama Diman. Asmane Mas Bro, aku lali. Sarmidon. Sarmidon. Sugeng dalu Pak De yen sewu. Wah, kesempatan. Kowe dalan kuda kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Mereka dalan saking Cina ta Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit. Tak kandhani. Ora kok Cina. Pripun? Ndredeg lho mripate nganti ngene terus. Sikut piye? Ngantuk panjenengan. Kok ngantuk? Enggak. Mbak, kula niku ngefans banget kali jenengan. Iki alhamdulillah iso ketemu, iso salaman kali jenengan. Ternyata ombake ning jaba nek Mbak Prigel ayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Baik. Untu iso kaya ngono. Baik. Gigitane baik. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa gigit ora? Oh enggak saya. Sama dia lho foto wong ayu sarape kumah. Betul. Hati-hati lho kowe kok dikremus karo kuwi yo. Aja tidak. Iki anggere kuman ngawur dicabut yo. Iya. Kok layo lagi. Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong digone piye carane ben Pak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane iki. Wah, aku ning YouTube itu nonton Pak Prigel. Wah. Mbok sesuk periksa kowe. Kok saya nemen kok. Dia jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene, Pak. Ora iso. Nah, aku pancen tak luapkan apa enek dipake. Betul. Foto kowe ayu iki. Iya, Pak. Ayo, Pak untune Pak putih, Pak. Aku kok malah wedi kok Pak De Pak sama Diman iki. Ojo meneh kowe aku kancane wedi. Justru wedi aku. Kowe wis dimaklumi.
Kuwi kowe ngerti, Sarmadi kok ngono apa? Kuwi nggo nutupi grogi. Woi, betul. Ya Pak Kecil nyanyi Mas apa? aku wis supporter bal ya. Apa nembang apa? Kowe nuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa? Dan menutupi grogine Pak Samadi Mas. Nggih. Gerak silakan nih Mas. Oke. Tuju nggih? Gunakan banyu biru. Banyuwangi. Ayo tadi. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Ajar, Pak. Kowe bae mangan batan kok. Ya Pak ya. Di bawah ini bukan Pak? Wah, langsung mawon. Wis Oke. papat kok. Oke, Bos. Ya. Yunda. Yuk, sini Pak, sini. Masih ini. Nah. Gerak sekarang dan jual.
Amin amin ya Allah. Becik mayang teng pundi yo? Alhamdulillah mayang wonten Solo. Wah, tanggapan. Tanggapan. Mulang. Mayang itu berekne Mas e kok. Oke. Wah, Katurun Pak Bigel. hariane pengajar no SMKI. Oh ngaten nggih. Sekolah menengah Karawitan. Karawitan. Oh, karawitan ya, karawitan. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. Jenengan sing calokan nggih gambar. Gambar. Kok saged? Gambar mau pedalangan jenengan. Pedalangan. Pedalangan. Dalangan, yo pelek, yo seribut. Mbak Porok sisan. Tukang sepeda kok. Nggih, sehat selalu nggih. Nggih, amin amin. Pak Jalan. Nggih. Terima kasih Pak Dik, boleh panjang umur nggih. Sayangku. Luar biasa. Iki bintang tamu ini sik loro Mas dereng sing urung berdiri.